Iki ya. Halo. Loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik semangat. Alhamdulillah. Nggih. Saderengipun kula saking keluarga besar Budi Wijaya ngaturaken prihatin lan ugi bela sungkawa ingkang saestunipun kunjuk dumateng konduripun Abah Wulyono ingkang sampun kapundhut Ketua Karya Baru kanthi atur mugi anggenipun kondur Abah Wulyono pikantuk kasuwargan jati lan ugi keluarga ingkang dipun tinggalaken dipun barokahi kesabaran. Amin. Kena telu ya. Ana galar disrondol landak, ana srebek kok dipangan luwak. Polahe ana kabar nek dolar mundak, gula mundak, beras mundak, LPG mundak, kabeh melok mundak. Tapi untung bojoku gak melok mundak. Nanas kok diemplok wedhus prawan buntut tingas ambune lep mek keprocut aku ambune harum sekali. Ojo lali Gusti sing Maha Kuwasa, ayo manembah ojo dilah. Ojo sampai lali sak tindak laku kita lan ayo mituhu lan sing percaya. Sing nomor loro bakti karo wong tuwa, eling wong tuwa mono pepundhen aki wong tuwa lanang wedok iku sing ngukir jiwa lan raga uga sing mujudna kita no alam anduh ojo lali mula karo
bektiya karo bapak lan ibu guru. Bapak ibu guru iku sing menehi ilmu, uga sing menehi dalan kanggo sing mlaku. Sing nomer 4 dulur rukun karo tangga. Nek ana apa-apa cakut akeh sing nyangga. Nek persatuan iku diutamakno, nek pena rukun tukar padu gak ana. Nek Pak Tiono dulur niki sing duwe gawe, mula kajate ngitano putrane. Tamune teka akeh undangane, ancene Pak Tiono supel bergaule. Tamune teka terus dijak salaman, uga gak lali didolekno panggonan. Terus dirangkul diaturi pinggonan. Kaping pungkase diaturi nyicipi gaharan. Tangga kanan lan kari uga gak ketinggalan. Kabeh diomongi sik kurang sakwulan. Kabeh dijak rewang-rewang, ana sing dadi sinoman. Nek tak delok kabeh sopan-sopan. Kula ngedung Pak lak ya bengi iki, eling-eling kali Abah Tiono sik dulur, kula melok berpartisipasi. Dene mari ngedung disangoni, kula ucapkan terima kasih. Dene gak disangoni sampai buyar yo tak enteni. Dikei Camrip wis bengi ayo. Sunatan matur suwun Abah Tiono, kula dongaaken mantun duwe kajat niki ngken kasembatan kabul kajate, rezekine tambah kathah melimpah ruah. Napa malih tiyang pundi niki buntut ngingas, mugi-mugi kabeh seger waras, mantun wonten ludruk meneh muga-muga kabeh uripe tambah enak tambah mulya. Anak sing ngamin sih rek. Mengkane nek ndolek mantu niku ndolek mantu ludruk sampeyan tingali. Budi Wijaya budal senimane kabeh nggawa mobil kabeh. Wong bayarane wong situk mawon 2 juta lho. Nek mboten Budi Wijaya mboten mungkin. Paling enak dadi seniman, tanggapan akeh duwe usak pirang-pirang, ngalor ngidul dikawal koyok jeragan, kepingin apa ae mesti keturutan, duwe akeh mangan
sok mangan kancane mula aku coba usaha pepotan aku buka peracangan kayane rodok lumayan mula keturutan aku dadi juragan kendel wingi nang Malang aku kula apel duwe akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel namung semanten kidungan kula menawi lepat barang karesa ayo ditinggal awe Budi Wijaya kancane dhewe tok lho 2 juta. Temen kula kandhani. Kula membangkitkan semangat lare-lare nom-noman. Lodruk niki nek sing nom-noman gak semangat. Benjing sing ganteni wong tuwek-tuwek niki sinten? Muga kula berharap warga pundi niki mbuntut tingas mugi-mugi wonten cukulane supados lodruk niki mboten leren sampai sakniki. Mula Budi Wijaya niki sing main mboten wonten sing napa? Sing tuwek-tuwek tok, sing nom-nom nggih dados tunggal. Niki wujud bahwasanya Budi Wijaya memang ingin regenerasi selalu berjalan. Kula suwun mugi-mugi kanca-kanca ludruk liyane nggih kados ngoten supados napa ludruk cegak ilang. Sinten malih sing gadahi ludruk nek mboten sampean. Empun gopo, empun rame kok moro-moro ludruk diakoni wong luar negeri. Kaya kapanane reok niku. Nggih. Nah, niki salah satu regenerasi dari Budi Wijaya, nom-noman asli produk Jombang, baru pulang dari Jakarta karena menikah dengan Dewi Persik ono setengah hari wis dipegat. Sinten Cak Wanto Sitor Selamat malam, Tari. Doremi jadu karo reni wiwit iki, mbok yo dilereni. Muga-muga Gusti ingkang dijabahi leren judi insya Allah munggah haji. Iya dong. Tanah kita berkoyak. Bontot tinggal berkoyak. Oleri ngadu karo reni wiwit iki, kok yo dilereni. Leren dulur. Domino kiyu-kiyu, tokele ora metu. Leren judi insya Allah munggah haji. Amin. Doremi
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aduh, aku ngos-ngosan. Eh? Ngos-ngosan. Awakmu ngos-ngosan. Iya. Aku bingung. Bingung apa? Bingung apa? Lagumu kapan mbok omongno? Bingung apa? Penyanyi aku bingung aku. Kon karo lagune aso. Iya. Mangkane ngelok TikTok. TikTok tok alasanmu. Masalah rumah. Menang bontot ingas lho iki. Buntut ingas. Omahe Bapak Tiono. Apa Tiono? Abah Tiono. Wah, luar biasa. Abah Tiono biyen koncoku so. Apa Tiono? Koncoku orkesan. Oh, seneng orkesan wong. Orkesan Bapak Tiono biyen melodi. Bagian apa? Melodi. Melodi. Aku cek-cek. Cek lho. Melodi ku apa? Melodi sing Oh, gitar. gitar. Barang usahae pentol bakso maju. Gitare didekek gledak. Saiki dodolan? Saiki dodolan bakso. Dodolan bakso. Luar biasa. Berarti padha karo aku. Apa? Zaman pandemi biyen, Heeh. kan wong-wong gak sok nyambut gawe. Ha iso kabeh leren. Lodro gak main. Heeh. Aku akhirnya dodol pentol. Kon dodol pentol. Lho iya. Kon dodol pentol landi so. Lho tutuk ndi-ndi? Apa dodol pentol? Apa? Nyatane. Nyatane. Aku dodol pentol, anakku nang UGM. Wo, kuliah nang kono so. Kuliah. Dodol pentol. Kon larek gendeng gak ngono. Lho lah iya lak padha. Bapak Tiono. Luar biasa. Apa? Mangkane didongakno. Mangan nongko nang pinggire kali. Cakep. Muga-muga Pak Tiono sak keluarga akeh rejeki. Amin. Mangan nongko nang pinggir sumur. Cakep. Mugi-mugi Abah Tiono sak keluarga kabeh panjang umur. Allahumma. Amin. Mangan nongko campur bayam. Amin. Muga-muga Pak Tiono sak keluarga adem ayem. Amin. Mangan nongko kok dicampur nanas. Cakep. Mugi-mugi Abah Tiono mbok menawi nggak ada utang ndang lunas. Allahumma. Allahumma. Mangan nongko nang pinggire dalan. Lu. Amin. Cakep. Cakep. Nanti Pak Tiono gak nyawer dagelan. Apa sih iso? Kone kok nyawer-nyawer dagelan. Kajate iki apa? Kajat sunatan kon sik tau aja ngomong kajat. Iya. Pak Tiono nanti, Pak. Pak Tiono mana nanti, Pak Tiono? Mbok. Pak Tiono iki. Kan karo Pak Tiono ta? Lah apa? Tak dodono. Endi? Sing gawe jilbab biru lho. Apa gak sing kudu ijo iku ah? Iku Pak Tiono. Pak Tiono. Ah. Jenenge barang ya artine luar biasa. Tiono. Berarti jarwa dosoke ana. Dosane ana. Mungkane bener wong biyen nek duwe Iya. jeneng nang jenengno anake, Iya. iku mesti diambel-ambeli karo jenenge kewan. Betul. Supaya anake dadi wong pangkat. Berarti nek ana embel-embele kewan, Contone Pak Tiono munggah iki lho. contone Pak Tiono. Matur suwun. Apa kabar, Bro? Bro. Selfie sik. Selfie sih, Bro. Tiono gitu loh. Pak. Aduh, 10 tahun apa dhewe biyen ngamen bareng yo. Lali ya? Gitar tua aja ono gitar tua. Toh sing duwe gawe gendeng. Loh, Sing duwe gawe kok mbok rangkul kaya ngono, mbok sing sopan. kandhane ono rasa. Apa? Tiono Wanto. Tiono. Wanto Tiono. Oh. Nek gano Tiono ya gano Wanto. Iya. Nek gano Wanto, Tiono isih urip. Manuwun Pak Tiono. Wah, kancaku dagelan ono 20 ya, Pak. Lah iya, Lah iki ya kaya piye ngedume engko. engko ditransport. Oh, ditransfer. Iya. Apa sing nguncal ngono? Transfer. Transfer. Kon ro, barange dhewe Tiono Apa? munggah langsung. Langsung. Lho, kangen ambek aku asli. Iya, kangen kate ngidoni kono. Sawangen apa kok asmane Pak Tiono? Iki ngerti. Nek wong ben mesti diambel-ambeli jeneng kewan. Oh, ngono. Contoh. Contone. Saiki kaya ayam wuruk. Ayam muru. Ana ayame dadi ratu. Mak. Dadi raja Majapahit. Ana kewane. Pate gajah mada. Ana gajahe dadi pate luar biasa. Luar biasa. Si singa Manggaraja.
ana singoe dadi raja. Mula jenengmu nek iso embel-embelno kewan cek dadi wong pangkat. Tak kei embel-embel kewan. Iya, kek ana jeneng Bedeswanto. Berarti jenengku kayak Bedes Wanto. Wis pasti. Menesuk digawa nang Bonbin aku. Kaya apa? Lagi pajangan nang Bonbin. Tiono. Tiono. Ana pira? Tiono. Ana 3 suku kata. 3 suku kata. Tiono. Tiono. Jarwa dasake ti. Tidak pernah membohongi keluarga. Tidak pernah ingkar janji kepada istri. Iya. Tidak pernah selingkuh apa maneh mendua. Dia adalah sosok laki-laki bijaksana, baik hati dan bertanggung jawab. Oh, ngono. Dia adalah Pak Tiono. No. Tepuk tangan Pak Tiono. Ngene iku tambahi aku. Cangkeme dagelan niku iso ae. Ikuti. Ti. Oh, Oh kakekmu. jare Tiono. Yo. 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 Yo iki bentuk peduline kepada tangga kanan kirine. Duwe hajat ngene iki nekakno hiburan Lodro Budi Wijaya tekan Jombang. Tekan Jombang nyenengno tanggane gawe terop gak ditebengi. Gak ditebeng. Supaya warga kene iso ndelok gratis. Gratis. Tapi aja lali, bowo tagak wong-wong iki mang. Sing jelas ya bowo. Ya jelas ya bowo. Jelas bowo ya. Iya iku Pak Tio. Diundange gak diundange tetep bowo. Tetep bowo. Iya. Iya iku. No. Nondi selalu diajani mergo wonge andap asor, sopan dan santun. Attitude selalu diutamakan oleh beliau. Sopo maneh nek gak Bapak Tiono. Tepukan Tiono. Wis, kon kok mudhun gak oleh mulih. Lah apa? Karo Pak Tiono kon kok ditahan nang kene gak oleh mulih. Gak oleh mulai sebabnya apa so? Digawe seret-seretan anake. Mau pikir aku golekan ngono ah? Iya. Saiki duwe gawe apa? Duwe gawe apa iku mang? Apa? Khitanan. Apa ana artine? Aduh, bukan ono artine. Di semua daerah itu berbeda-beda. Nyebutnya itu berbeda-beda. Seje desa mawa Mawa cara. Iya. Nek kene khitanan rata-rata wong kulon etanan kene ngarani sunatan. Sunat. Oh iya. Apa kok diarani sunat? Kok diarani sunat? Soale kesusulang dipenat. Ngono lho. Dipenat iki apakno? Dipenat menurut Kanjeng Nabi biyen. Iya. Nek wis akhir balik, Ya. iku lang disunatne utawa diukir, bentuke diubah, Dadi kesusun ndang dipenat. Iku sunat. Sunat kaya Pak Tiono ngene iki mang muga-muga gambare apik Pak Tiono. Apik lho ya apa sih kan iki? Sing sunat Heeh. Ana maneh sing ngarani supit. supit iku wong kulonan daerah Ponorogo. Ngarani supit. Ngarani supit. Artine apa? Selak kesusu ngerek barang sing nyelempit. Apa sih sok? Emosian. Kan ngomong susu apa? Supit. Ndelok Ndeleki barang sing nyelempit. nyelempit. Sing nyelempit iku apa to? Sing nyelempit iku ya ngono kuwi lho, Cok. Maksudnya barang sing nyelempit, barang sing durung dibuka waktu durung balik. Lah, Sok yen wis balik iso ngerti kabeh. iso ngerti kabeh, iso ngerti karepe. Heeh, lire iso dadi arek sing dewasa. Utamane barang nyelempit iku barang sing rusuh-rusuh. Kaya to. Kaya to. No, iku mang lho. Dedek, katul. Tletong kaya rai. Iku barang sing rusuh. Iya. Ngono. Supit. Ana maneh sing ngarani tetak. Tetak iku wong loren Bojonegoro. Bojonegoro. Kok diarani tetak? Tetak kuwi muga dereng tetak iku Iya. sing disebut tetak kuwi Nek buntet, buntet mesti botak. lho. Maune buntet Saiki botak kaya sapa? kaya Budi Wijaya juragane. Iku gak butak. Apa? Iku gondol. Iku gondol lah. Kok tambah nemen kon sok. Tetak. Tetak beda maneh ambek daerahku kono Jombang. Musikan. Ngarani apa? Nek ngarani tok li. Iki gak enak omonganmu iki. Apa? Kok iso tok li lho? Nek toke sik aku sik maklum. Nek line lho.
Anjene ngono so. Tok li. Tok li. Artine tok li. Apa kok disebut tok li? Apa jebut tok Iku li? jenenge ngetok pel. Lem. Li kok. Tok li. Tok li. Ngetok barange sak mili. Oh. Ngono lho so. Diketok sak mili Sak tok. mili. Nek diketok kabeh. Nek kena kabeh yo nyonyor. Ya. Nek iso iya. Ya. Ngono lho. Apik kon berarti yo an. Lah kon ben gak tau duwe anak to? Alhamdulillah duwe anak, tapi yo gak koyo Mas El Jidan ngene iki sembarang kabeh wis siap. LG dan luar biasa. Bapak Disunat saiki 2 menit pelayon. Pelayon beda mbak anakku so. Anakmu apa? Wong aku yo anake wong gak duwe ya. Anakku tak kon sabar. Pasto pasti jodoh loro pati ning ngersane Iya. Gusti. Mbah sing gak duwe, sing penting kewajibanmu iku dilakoni. Tak lakoni Iya. anakku njaluk sunat. Anakmu njaluk sunat. Wis teko tak sunatno ngono ae pokoke diketok ngono ae. Anakmu diketok del. Diketok del ngono ku wis seneng so. Seneng. Pedhok kancane liwat didudono. Ha. Lho. Mbok aku liwat kok kene, mbok kok kene. Awakmu liwat didudono. Ha. Awakmu liwat Om Roso. Anyar. Ketok barang. Ketok ngono ku wis seneng. Iya. Barang ngono anakku dijak kanca-kancane adus kali so. Anakmu dijak koncone adus kali. Adus kali. Terus Nangis. mulai nangis. Mulai nangis. Kok nangis? Tak takoni lapo nak kok nangis? Iya. Wah, aku diseneni kanca-kancaku Pak, dilokno kanca-kanca. Digojloki. Wala pul anakku Saipul jenenge. Oh, anakmu jenenge Saipul. Saipul. Iya. Wala pul diglojoki kancane kaya nangis. Iya. Ya gak ngono, Pak. Jare kanca-kancaku, panuke gak dadi ngono. Sunate gak dadi. Sunate gak dadi. Saipul dilokno ngono. Saipul dilokno. Lah kok iso nangis nang awakmu terus njaluk apa, Dek? Kondo aku Iya. tak omongi dadi le, iku ngono apik bentuke. Gak, Pak, gak. Jek gak percaya nek sunate wis dadi. Gak percaya nek sunate dadi. Iya. Lah kok Saipul njaluk iku. Njaluk sunat maneh. Gak njaluk sunat maneh. Lah njaluk apa? Njaluk kepengin ronggonku. Lho. Kok kepengin ronggonmu maksude? Ngene lho Pak, nek anjene sunatku dadi sik aku ndeloki ngene bapak ngono. Oh, Dek curiga nggone ku gak padha karo nggonamu. Iya. Terus mbok turuti. Ya gak gendeng ngono iki. Lah beke anakmu. Pak dudun anakku ngene. Lah beke. Ya gak so. Lah terus Anakku jek nangis saya akhire tetep njaluk kepengin ero nggonanmu. kepengin ronggonanku. Supaya mbuktekno dhek wis sunat apa durung. Iya, bojoku metu ngene. Papi ngono. Bojoku nek nyelok aku papi ngono ah. Bojo bongkok ae. Ada yang muni papi. Aku ya ngono lapo sih. Mosok kan kate njeluk papi kemana? Papi ngarit mosok ngono. Iya, papi kate hangen wedhus. Bojomu metu. Bojoku metu. Oh alah sayang, mbok ya didodono wong ngono ae. Lho, ngawur edek aku. Bojomu ngongkon dodono nggonamu. Kon dodono. Lho. Ya aku ya emos iso. Kon gak gelem dodono. Gak gelem. Ya bener. Akhirnya aku duwe akal. Ya apa? Ayo Dik mlebu nang kamar. Bojomu kok mlebu nang kamar. Mlebu nang kamar. Lah perlumu. Perlu ku matek kok kon duduhi ku mah. Lho, mbok duduhi ku mau. Iya. Nang kamar. Nang kamar. Mbok buka. Wah, katokku tak pelorot so. Iya. Serot. Terus aku selfie ini. Bojoku tak kokon moto, putun Dik. oh, ngono mbok buka bojomu ngongkon moto. Tak foto. Oh. Tak kokon moto. Jebret. Ambek pose ngene so endel aku. Yo ambek ngetokno nggonanmu iku. Yo pengen tokno nggonan. Dipoto bojomu. Dipoto bojoku. Tapi kira-kira lho to, Heh. kon nang kamar ambek bojomu putu-putuan Iya. ngono. Kira-kira putu-putuan tok to. Yo gak foto-fotoan so. Lah apa? Wis kadung ngono Yo. Pisan ngene. Mari, Yo. Mari foto. mari foto. Iya. Metu, srek. Anakku tak celuk. Saipul rene nak. Saipul mbok celuk. Saipul tak celuk. Mm-mm. Rene nak. Perlune Perlune cek percaya nek nggonku ambek ngene Saipul padha. mbok dodono. Tak dodono so. Iki lho nak ngene bapakno ngene. Begitu Saipul ndelok fotone nggonamu kok HP-mu ya apa? Meneng arek. Nangis gero-gero. Lho, kok gak percaya sih? Nangis gak karu-karuan so. Lho kan wis ketok bentuke padha. Nangis pore kok padha piye? Kok iso nangis? Alah Pak, bener koncoku gak padha. Gak padane. Ngene bapak ana rambute. Tuanku gak ono belas nih. Gak ngono cek gobloke aku, ayo pas foto gak tak cukur sik.
Gobloke maneh bojoku so. Bojomu apa? Moto kaya pas turu ya jane ya. Sakjane kudune pas turu. Pas turu. Iya. Lah iku gak. Pas lapo? Pas ndangak. Wong kane gak padha. Gak Gak padhane ya mergo iku. Oh iku mangane Walah. Saipul oleh berok-berok gak karu-karuan. Lah iku nek anakmu njaluk sunat maneh apa gak ngepo? Yo tak penging so. Gak oleh ambek aku. Sayang. Biyen ae jek bakul kerupuk nyeluk angger gak guk. Saiki begitu main dodol bakso muni sayang. So, bojomu kok nyusul apa? Mbok. Sayang sampean kok gak mulih sih? Sampean kok gak mulih? Isin-isini wong lanang ae kono, Tadi bojo kok susul. Payahe mulih lah mulih dhewe sih. Lho kan aku kangen. So, aja disini. Bojomu ta so? Iya. Aja diseneni ae so, bojone ayu koyo ngene. Ayo apane wis gak enak wisan. Lho. Ngene iki gak enak. Gak enak. Kon seumpama di kerobok wong kene, mau keno? Wis gak iso muni beras. Mosok gak iso? Punine wos. So, ayune ngene iku deman-eman sing alu. Kok lanang kok eman-eman. Lah iya sayang ayo mulih ta sayang sampean wis tak masakno. Kon mola-mule ngene iki isin didelok wong akeh. Rasa bojone ngalem, moro-moro kaya wong lanang ki tunduk ambek wong wedok. Lah lapo isin wong bojo sampean ayu? Ayu ya Pak ya. Lho ayu. Lapo sampean isin? Wong-wong iki pengkhianat wong-wong iki. Bojomu ayu so. Bojomu. Kon nek wis gak arep ngomong kok tak peke so. Oh, tak bacok kon. Wis ya sayang ayo mulih ya sayang ya. Gak muli-mulian. Kan aku kangen sampean sayang. Kangen masalah kangen diurus mburi. Kon saiki nang kene wis isini-sini aku. Aku gak mulih. Lho ya apa ayo mulih ta. Gak usah guyu. Nangis. So, Apa? sabar. Sabar apane? Sak petek asa, bak petek kabar. Sabar wis gak ono. Sayang ayo mulih. Kon tak omongi ya, aku saiki gak mulih. Aku nang kene. Kate dolen ambek Wanto, kate mancing. Kate dolen nandi? Oh. Mancing nandi Cak Wanto? Dijak mancing ya to ya. Aku mau mancing. Iya. Kapan? Ngomong iya ngono lho. Tak idoni. Iya mancing. Ati mancing. Mari mancing, aku engko terus nang diskotik. Ya. Iya ngono lho. Gak Iya ta? Iya. Iya nang diskotik. Diskotik. Iya diskotik. Nah, nang diskotik kate karaokean aku. Aku gak dijak. Aku gak dijak. Ngejak dapurmu gaya apa, Bojo kok melok wong lanang aja isini-sini. Wong lanang kon go omah, aku go njopo ndolek arek liya, kate lapo kon? So, Kate ndolek purel aku sing ayu-ayu. cut kon so. Apa? Kon wedokanmu ayu kaya ngene kok cek kober golek purel. Meneng. Ya wis. Eman so. Ya wis gak apa-apa, Apa? tapi lek ngelek purel iku sing ayu ya. Krungu kon. Kok mbuntut kene ana bojo sing ngene, Ndolek purel tambah dikongkon. Gak ngono so. Bojomu rada gendeng paling. Gendeng apa? Lah wong lanang iso tambah kok golek purel lho. Wong lanang iku kudu ngene, aja kalah mbek wong wedok. Tapi aja mek siji. Piro? 10 ngono lho. Krungu akon, Ana bojone ngene, dikongkon ndolek purel sampai 10. Tak akoni kon asli Janaka. Wong lanang, Dik, lanange jagat ngono lho. Bojoku koyo ngono so. Tak ndolek purel 10, tak gawa mulih. Kamarmu iku aja dinggoni. Kon kok turu pawon. Iya gak apa-apa. Ya. Sing penting gelek sing luwih ayu teko aku. Ngono lho. Lek gak ngono aku isin ambek wong-wong kok lek pan nggo purel sing elek-elek. Iya, aja lali. Engko purel iku nek wis mari katoke umban lho. Gak gelem mbak tak pegat kon kok. Kok tak Duh. cocotmu. Apa sih kok? Kon wis oleh golek purel dari sembarang kali kok katoke kon ngumbah bojomu kok kebangetan so. Gak apa-apa. Gak apa-apa Cak Wanto kabeh tak lakoni timbangane aku dipegat. Gak apa-apa. Iya gak apa-apa. Dan iya bojoku koyo ngene. Wong lanang to. Aku nurut ambek bojoku, sing Nurut, penting wes. gak dipegat. Ya, temen lho ya. Iya. Saiki aku kate budal ambek Wanto. Sangonono. Sangu. Ya ya. Wong wedok kate gak nyangoni wong lanang iku gaya apa kon tarabi. Ngono lho to. Ngono lho wong lanang iku. Ngene iki dikeki, So. Lho, ya delok. Lho. So,
Aku njaluk ge tuku rokok dicelathu so. Lu dikei temen rumah samu kate nekeran kaya apa? Mbok kei 200 lho rumah samu. Tak jono ngopi sangune bojone 600. Glani kok. Aku mek 200 lho. Lah iki kita gawe karaoke sak lagu entek. Apane? Hah? Wong jono katon duwe dhuwit kok. Jono katon duwe dhuwit. Meneng tak idoni kon kok. 100 ngopi tok. Terus sampean njaluk sangu piro? Tambah ono lah engko digawe nyewa purel iku piro? Purel iki saiki sak celupan iku lho 200. Muga-muga wong lanang kaya ngene iki matine diobong rokok. Tolong atus, kok 300 gak ono maneh ta? Kurang. Engko duitku entelaan. So, Entek ya wis, kan gak oleh takon. Tak pegat lho ya. Ngene lho wong lanang Jek ku ngene. kurang. Jek kurang. kurang. Ya gak apa-apa timbangane aku dipegat. Lah iya, kon tak pegat kon gak mungkin kon ndolek wong landung kaya aku ngene iki. Resiko. landung so. Apa lan? Ambekane landung goblok. Piro iku? Oh. Masuk. Masuk, Dik. Ya awon, gani apa bojoku kaya ngene. Iki engko tak gawe panjer tok, tak kena wong-wong gawe nyawer, tak uncal-uncalno. Engko transferen ya 10 juta. Iya, Ya. tapi purele kudu sing ayu-ayu. Aja kuwatir, luwe ayu tembane kon bokong muntek gak ono bokonge blas. So, Gampuk Ya iku blas. ngenes, mok rabi ku ngenes. yo ngenes. Eh? Kon aja kaya ngono Oh, kon. gak bahagia, Pak. Kon ngenes ta? Bahagia. Tak pegat lho. Iya. Mak. Kok tak rabi? Cok melok-melok. Ayune kaya ngene mendani yo Mas Lenet ngono. Meneng wae. Transferan lho ya. Iya. Emane rek. Temen lho. Pancet se rekeninge. Rekeninge pancet. Ya wis, aku ale melok temen ta. Ojo melok nang omahe umbah-umbah kono. Umbah-umbah, masak sing enak. Terus aku mulai iki. Yo, sing enak nek masak. Ojo isini-sini. Wingi dikongkon mangan apa dikon masak kangkunge gak entos are. Lah kok sakit piye? Masak cah kangkunge kangkung diketoki baru dimasak. Yo, Lah iki gak. Ya apa? Kangkung woto dilebokno wajan. Aku mangan koyo ngulur layangan ngene. Dikira kon niku wedhus. Lah iya. Sing pinter. Aku mulai temen iki. Mulih. Ya wis, ya. Kok murele kok tak go mulih. Aja lali lho kamare aja tinggono lho ya. Nanti kon. Cari mulai. Lho, sepatuku rusuh. Iku tak bres rek iki wis. Resi ono. Mbok tak antem pun ini. Resi ono sepatuku. Kapan maneh ngajar kone gak? Ya wo kebacut kan. Alhamdulillah rek dikei waktu koyo ngene. Astagfirullah. Resi. Acok. Cewek. Minggat. So, Amule kono. Minggat iki. Iya, kebacut kon so. jambung tangan iki. Gere, jambung iki, jambung. Nurut Iki jambung. Ojo. Saru. Ojo. Wis ngono, Dik. Ora apa lho toko niku to. Aku gak mentol aku tak rabi ya ngene iki. Mulih. Ayo mulih. Oh, bokonge lang kaya ngono. Ayo mulih. Mulih. Au. So, Apa? kon kok cek enake bojomu nurut so. Wong lanang to. Wong lanang. Aja isini-sini to. Kon nyambut gawe wong lanang kaya tuyul tak kandhani. Apa kok tuyul? Metu nggawa dhuwit mulih disusoni marang kon budal maneh ndolek dhuwit maneh, mulih disusoni maneh, budal maneh. Aja sampe kaya ngono. Lah aku ya ngono mbek bojoku diculno. Mulai nggawa dhuwit. Kan. Celatu kon budalne. Kane kaya ngono. Aku diseneni terus aja kaya awakmu njaluk dhuwit ge tuku purel, ge karaoke, ge diskotik. Kon gembul aku to. Aku- Aja isini-sini lho kon lho. Aku 10.000 iki lho so. Kon nek gak iso kaya aku aja dadi kancaku kon. Ngono ah. Iya. Berarti aku mulai saiki kudu wani mbek bojoku. Wani mbek wedok. Wah, yo. Wong wedok atik ngongkon apa-apa, keplak. Ayo ngono. Iya. Iya. Ngomong gak genah suwek cangkeme. Ngono so. Iya. Wong lanang. Wong lanang. Iya nek ngono. Wani kon. Oh, jelas wani. Sajoke mok kandhane aku boleh wani mbek bojoku. Wis gak wedi maneh bojomu. Wingen aku diles-iles bojoku saiki wayahe balas dendam. Aja isini-sini. Aja isi wong lanang. Temen kon lho ya. Derajate wong lanang lebih tinggi daripada perempuan. Betul. Hidup wong lanang. Wong lanang kene gak mani wong wedok. Ketara meneng ae. Kon nek dadi kancaku nek wedi wong wedok. Lho,
ganti celanamu ganti rok. Rok. Gawe gelungan. Gak trimo rok, gak trimo gelungan. Iya, iya. Aku gawe daster meneh. Lah iya. Trimo wong wedok. Berarti wis wani. Lah. Bojomu nek sampe nang kene wani kon. Gak wani lapo. Nek kon diseneni. Lah tak seneni dhewe. Munggo bojomu moro kon dikuel. Lah tak jejen ndase. Oh si. Aku, Iya. Lanange jagat, Bos. Aja sampe kalah mbek wong wedok. Ngomong titik. Ngomong titik. Aja nyocot kon, Dik. Tak seneni temen aku. Aku wis gak kurang-kurang sampe kuru awakku. Lah iya, akeh pura. Dicelatu sampe kuru kan bojoku. Munggo sampe bojomu rene ngono. Lah tak banting mbek aku. Mbok banting terus mbok colon nanti. Lah utek gelebak. Iya, tak terus? buka kathoke. Iya, terus mbok apano? Tak geraji. Oh. Mari mbok geraji, Tak geraji. yo mbok cekel, Tekel cek. terus Tak sayang. Sayang. Aku mang ambek rasa kan ngomong ini. So, aku mben kate nang Jogja mbek bojoku kate bulan madu. ta. Apa? Iki ta bojomu jare pawane kaya banci iku. Iki ta. Bojoku gak kaya banci, so. Jaremu mang kaya banci. Oh, gak. Awake sak gerdu. Kaya son horeg. Kan ora bojoku kok son horeg. Apa? Loh nek ngomong kaya triple kok. Rodok. Kon rene ngentut. Ya. Loh kaya subwoofer. Dum. Sayang, maafkan aku kasih. Toh. Modelmu. So, kon karo so. Apa? Bojoku iki wanita terbaik di muka bumi ini. Lho, jaremu bojomu iku seneng utang. Loh, Utange wake, diuber-uber debt collector. Jar sapa? Lah kok malah ngomong ngono? Lah kon ngomong jare bojomu wis adem koyo gedebok jare ngono. Gak dek yo, gak yo. Kok Gak yo. kon iki ngomong ngono lho. Oh, gak takane wong, mboten nggih. Mboten. Masa? Agetmu iku kopeku dublet. Heh? Kon nyalek-nyalek aku. Iya. Wong kon gorong iso nyukupi kopi do sampe enake udelmu iku lho. Heh? Wis kebagus potonganmu. Sayang, Ora sayang-sayangan. sayang. Ayo. Aku nek pos rene kaya ngene terus aku tak lebih baik minggat. Pidato. Pidato aku ora aku minggat. Aku minggat. Toh, kok nanti toh? Loh, toh. Arek gendeng. Toh dibur bojomu. Toh, kon malah gendaan ambek. Loh. Wah, loh, ana wong ngeleset mbok dugang. Beres. Wes. Ayo. Keprun paping. Ndolek perlindungan. Potonganmu kok kerupuk puli. Loh. So, Jaremu mbok beres. asline ketak bisa aku gak wani. Lah iya, beresen. Terus ayo. Ayo bresen. Ayo beresen. Ayo bresen. Beresen. Ayo bresen. Bosak ya wis ndasmu. Heh? Pola nang opo kok utat? Kok kepleno. Ayo kepleno to. Kepleno to? Ayo kepleno. Kepleno. Heh? Aja ngerso kok nyocot to. Buktekno le, buktekno. Ngene iki biyen aku nek nurut makku gak kaya ngene so. Berhubung aku nurut bapakku. Iya. Ya ngene iki adine kaya MBG. Mas Balil ganteng ngono ku. Ngomong apa kan? Gak sayangku cantik sekali. Wah. Gak cantik-cantikan. Jaremu bojomu nek nyantokate mbok suwek kangkeme. Ayo suwean. Suwek to. Suwek to. Suwean. Ayo suwen. So, Suwean. boten sayang. Wah. Boten, sumpah boten. Iki jam piro to? Heh?
jam. Wayahe aku sarapan, wayahe aku mangan, wayahe adus. Enak le nyocot nduk dalan. Loh, Wis kebagusan potonganmu kon. Sayang, mangiku sudah saya masakno. Biasanya aku lek mangan piye? Lak didulang. Nggih. Lah apa kok nyocot nduk dalan ngene? Lah mangkan rencana saya dulang, tapi kamu tidak mulai-mulai. Apa kon jan tak tekak kon? Toh. Jare bojomu gak mangan sego. Bojoku Lah jaremu mangan suket mau. Genmu aku sapi ngono, Oh, gak maksudku ngene lho, Soh. Wah, aku sesek kopior. Bojoku kok gak mangan suket ngono, mangan rambanan. Senengane kangkung ngono lho sayang ya. Kan ngene lho sayang. Wis ora kate sayang-sayangan. Jadi aku kate kok keplekno. Keplekno saiki Keplekno to? Kepengin tak pegat. Keplekno. Ojo, Dik. Ngomong. Aku nek pegat aku gak iso ngelek wedok liya, sumpah. Sini. So aku supaya nang bojoku lho, So. Jaremu kate ngejak aku ndolek purek. Melok-melok. Boten. Lapa melok-melok bojoku? Apa mengadu sama bojoku? Babok kon. Boten melok. Bapak iki tak pateni, bapak tak teko wong iki bojoku. Langsung mawon, langsung bres. Langsung bres. Manusia aku prei. Gasku ngelu e. Sayang, ngene lho. Sebenarnya niku apa ngarani? Tidak yang kamu angen-angen. Tidak seperti yang kamu angen-angen, sayang. Apa? Aku iki krungu kopengku dhewe. Lho, sayang, kopengmu kok wis budek sih. Ngomong apa to? Hah? Ngomong apa kon? Sayang, kamu Ngomong apa kon? lah senengane jangan gudeg. Yuk. Ngomong apa? Ngomong aku. Ngomong piye? Peno kate dipegat. Dek isin duwe bojo peno, jare peno biyen niku mantane Purel. Bener to, Jaremu mantan Purel. Ngomong to, kok kepengin tak pateni dene to. Ngomong. Sik, aku sik sayang. Mati mben ngenteni apa, kan mati saiki ngenteni apa? Aku teteke dhewe awakku. Kok aku iki sayang temenan ambek sampean. Pokoke mari iki gak sampe suwi. 3 detik kon gak ndang nututi aku mulih. Oh, cetak kok dosa kon. Oh, iya. Ngerti? Ngerti sayang. Apa to? Wayahe masak. Masa? Umbah-umbah. Krungu. Krungu sayang. Krungu gak kopengmu. Nggih, krungu. Kon 3 detik gak teko omah. Tak pateni kon. Krungu. Krungu. Sayang. Niku aku njaluk duweke gawe nang Purel. Ya. Apa to? Yuk, kaya kon mang. Apa to? Kaya iki lho sayang. Kaya sapa? Rasa kan tadi kan ngene. Nggih. Jarenya areke njaluk dhuwit gawe nang Purel. Kalau duwe ge nang Purel. Nggih, dikae mbek bojone aku makane njaluk sampean. Saya kan pengen baik hati. Oh, aku baik hati. Nggih. Memang aku baik hati, gak apa-apa kon tak kei dhuwit marung ngono tak pendem urip-uripan gelem. Gak apa-apa to, gak apa-apa. Gelem aku. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Iya, gak apa-apa. Kon kok seneng aku bongko. Mboten. Kurang apa aku nang kon? Kurang apa? Aduh. Yo enak. Kurang apa? Kakak. Ayo to. Dhuwit. Jaluk dhuwit. Ayo to duwe kurang iki to. Lho, njo setahun pisan gorong mesti jaluk dhuwit. Kok duit kurang tak ae. Kayak Purelmu lho. Gak gagi Purel. Usah tiru-tiru. Gak mboten. Aja ditiru-tiru wong iki. Ojo dek iku bojone wong iku. Bro, Nggih. 3 detik gak teko omah tak pendem kon. Sayang. Apa maneh? Nek ge karaoke gak oleh. Kayak karaoke. Ora apa-apa, pokoke ambek gulumu tak cencang. Ngene. Iya. So gak oleh so. Hah? Cek takok ae. Kon lanang licik. Krungu, kopeng krungu cekok. Lho. Krungu. Krungu mama. Mama. Soro. Aja ngrasani. Gak ngerasan. Kon. Hah? Tidak, Mak. Ngrasani kon. Boten, Mama. Kok kopengku krungu iki, Mang? Gak. Yo ngene iki lho rabi nek gak direstui wong tuwa so. Maksa rabi ya kaya ngene iki uripku. Timbangane aku urip koyo ngene terus mending aku tak bunuh diri ya, So. Lah apa? Aku tak budal nang cangar ya, So. Wah, lek gak. Ana apa nang camar? Aku wingi wis budal nang cangar, So. Iya. Nang ndukur jembatan ngene. Iya. Lah kok gak ono banyune. Aku ngene ngono aku roto ngulang loro.
Polo diri kok nganti wedi lara. Gak ngono kon ben lho. Ya Maratuamu ben lho. Manak bojomu ben nyidam mercon ta ya apa? koyo ngono so. Hah? Kaya ngono So, to. awakmu bojomu kok iso nurut sampe awakmu kok enak sih so. To. Jaman kaya ngene, sembarang gak lomba to. Apa iku maksudnya? Lah mbasi aku bojoku ben kurang kereng to. Bojomu ben Lho. saiki kok iso nurut mbak awakmu. Dikerek didukno to. Apa maksudnya? Lho nek gak dituturi gak kenek dokono. Oh, Lho, bojoku sampe gelem lap-lap sepatu prasamu lha apa? mok dokono. Dokono. Jamput kok gak Nganut. berarti gelek dokon. Nyatane to ndre dhewe kon. Iya Njaluk apa-apa dituruti. kon duwe kenalan dokon aja. Lho ya apa Kok kon? digawani apa ae tetek dokon so. Lho, iki gak sembarangan to gitu. Lho, Apa iku? ngawur e kon iku. Iki gelang sembur gaceng ya iki. Gelang apa? Sembur gaceng. Sembur gateng. Iya. Makane bojomu nurut. Lho, tak obetno wet wong wedok wis klepek. So, Apa? aku kepengin ngono. Aku silio napa iso? Gendeng ah. Sembur gateng emang. Masukmu kon kepengin aku bojomu. Iya, Bojomu cek nganut. cek anut. Tapi aja suwe-suwe lho ya. Gak, pokoknya bojoku nganut ku tak balekno. Bahaya bojoku iki kok. Iya, Tapi iya. gak ono iki wah, hancur hamba. Makane kon welek bojomu ayu. Iya ya iki sing gare bojoku nganu. Wae ge jimat ta kon. Ya apa? Iki Peran koyo ngene oleh wong ayu apa carane? Iki terus diapakno jimate so. Lho, gak sembarang digawe. Ngene iki. Ono jampi-jampine. Maksude ono dongane. Heeh. Iki ono dongane. Heeh. Dongane piye so? Dongane. Iya. Dongane kon iku lho. Dung keripik. Ahai tulang bawang. Bojoku ngelirik langsung matang-matang. Dongane. Iya, Tung keripik. Ahai. tulang bawang. Tulang bawang. Bojoku melirik langsung matang-matang. Dipungkasi. Pungkasane Gaspol dangak. Digaspol dangak. gaspol ndangak. Digaspol ndangak. Amplekno bathuke bojomu plek. Wis, mbok Nih. kongkon mati wis. Mati. Iya, mbok kongkon sembarang nganut, Sumpah. kon pegat bingung gak gelem. Ngono ya. Ya iya, Ayo dicoba. iso akon. Tak coba ae. Coba ya. Yo. Ya. Tak gelekane bojoku ae wis. Yo, Ya. ayo dolek kono. Ati gak nurut awason. Praktek kono. Praktek Ya. Piye, Bang? Ndangak. Duh. Dung keripik. Ahai. Tulang Bawang. Bojoku. Bojoku ngelirik langsung mekangkang. Piye? Langsung matang-matang. Langsung matang-matang. Gaspol. Ndangak. Digaspol. Ndangak. Ya. Tak jajale so. Ayo. Tau beri bojoku. Ya. Lah, kon kena apa nah? Kok kaya wong lenglong ngono? Hah? Ya apa yuk ya? Kenapa? Embo yuk aku ya bingung Lah kon iki lho bingung kena apa? Kon ayu yo ayu, bodi oleh, dhuwit duwe. Heh? Yo sugih. Lah bingungmu bingung kena apa? Tak takoni iki. Bojoku iku lho kate murel. Bojomu kate murel. Tapi ya gak apa-apa ya yuk ya. Engko lek murel digomole aku lak duwe kanca nduk omah. Ya kon wong wedok cengok goblok petuk gendeng dadi siji. Lah wong bojo ngondol iki lho kok oleh iku lho gak wong wedok gendeng kok kaya awakmu. Heh? Ya tak kongkon ngelek sing ayu pisan jek ana wangi aku.
Arek iki biyen arek-arine digondol kucing bae. Iku oleh awakmu, oleh aku tak becek-becek duwe lanangan ngono. Dibecek-becek ya apa? Ya lek iso di deplok, digawe jamu jaran. Lho kan bojoku duduk kopi yuk. Piye iki carane ngelikno ngene iki? Terus piye bojomu? Ya iku mah tak kon budal mural ya. Kok olehi? Tak olehi tak sangoni. Kok sangoni to, Ban? 500.000. 500.000 ya anjene kon goblok. Kon ayu-ayune wong kok digawe saenake karo wong lanang iki lho berarti kon cengok. Ya kan aku pengen dadi istri sing soleha. Soleha ya soleha tapi ya ndelok-ndelok. Nggih to, Bu? Heh? Cek takokno karo wong wedok-wedok nduk kene. Lek bojone pamit nang purel, oleh ta gak? Lho wajib. Wajib ta ancene sing lanang. Wong nduk kene gak ono sing sabar kaya aku yuk. Kon sabar, aku masih kon sabar. Duh, ketemu pirang perkara. Lah aku ndek bojo ngono ya tak pateni sakal. Terus ya apa iki timbangane aku dipegat aku lak ya Kon ya. nurut. Cek dadi wong wedok sing wani, teges, gak diinjak-injak harga dirimu karo wong lanang. Golek wong tuwek. Wong tuwek. Yo, Nduk kene no ndi ana wong tuwek, wong winginane sing umur 100 tahun iku wis bongko. No ndi maneh gak ana wong tuwek nduk kene. boleh ho. Masih wong keplek aja nemen-nemen, Nduk. Golek wong pinter. Wong sing pinter. Nduk kene gak ana wong pinter. Oh, dosen nak pinter ya. Bu, mriki enten tiyang nganggur lah. Turun kok sampean idoni lare. Lho kan dosen iku pinter yuk, kan ngremehna dosen pean. Ora wong pinter ngono kuwi, Cuk, kocok. Paranormal. Duh, aku iki lho normal. Kok dianggit gak normal iki ya apa? Aku iki normal. Wis ngerti nek kon iku normal, deng. Meneng ocene kober cek ngerti. Tambah normal aku ngene iki tambahan. He, dukun, golek dukun. Aku iki gak meteng yuk. Kok dikon golek dukun. Ya ampun. Aduh. Iya bener ya dukun. Gak meteng dikon golek dukun. Kon slamet yo, kaline iki mangsat. Cara jenek banyune kon tak julek-julekno nduk kali kene iki mang lho. Gak apa-apa yuk seger lan. Dukun iku maksudnya bojomu iku cek berlutut nduk sikilmu. Cek nurut karo awakmu. Ngerti ya? Cek kon gak diinjak-injak terus harga dirimu dadi wong wedok. Aku iki gak tau diidek-idek. Wonge sing tak idek-idek cek pegel tak idek-idek ngono. Sing duwe gawe ki mang jangane comberan jek enek tak gak sih? Tak gaene neplok lambene arek iki lho. Kon iki cek wani karo wong lanang, cek gak bojomu main nang purel, cek madhep mantep nang awakmu. Ngerti ya? Kaya aku ngene iki. Masih aku koyok gapura, bojoku kalah karo aku. Masih tak kongkon masak, tak kongkon blonjo, umbah-umbah katok nurut. Masalahnya apa? Tak sebul. Ya berarti pengen gak soleha. Wong wedok kok nyentak-nyentak wong lanang ya. Lah, hari gini kok Bener aku ya. Bener aku. hari gini nuruti soleha ya didek-idek wong lanang. Ngerti gak? Lek wong lanang gak didokokno, orang ngarah berlutut kaki. Ngerti gak kon? Aja goblok-goblok kon. Sing kene pisan. Menangan aku saiki urip. Ngerti gak kon? Terus ya. Kon saiki gelem tak gak tak tolong. Gelem tak gak? Gelem. Manut. Manut timbangane aku dikeprok maneh. Kon gak manut tak keprok pisan kas kon. Mari kita susulno dukunku sing terkenal sak Jawa Timur. Pen gorene. Iki wingi nyowok sapi gak iso nglairno. Langsung disebul teko kadoan langsung lair.
Lah kan bener ya, aku gak meteng tambah iki dokon nyuwuk sapi gak iso nglairno. Ya apa sih sampean iki? Iki saking mandine. Saking mandine ora usah kathek teko wonge, disopok teko kadoan langsung Sing mandi. disebul apa nih? Disebul iku lek gak salah teko mburi. Begitu disebul brus langsung anake pecudut. Apa meneh awakmu? Iki kok wonge gelem ora rene langsung mandi. Aku sing tak susulno. Aku tendok kene. Entar ndek tak susulno. Aku tak manut ae di mandi kepruk loro ndasku. Ya Allah, sama niku jare nyelok dukun kok nyelok wong samproan iku ya apa sih? Lho kan yuk, sama niki tambah kate banjari iki lho Pak. Ya apa? Ayo, Bang. Sampai di kunci. Aja wedi, ancene praene iki ya kaya ngene iki. Iki wingi wis tak gawe nang gone ketok magic. Ketok magic. Tak dandakno praene. Praiku wis dipacaki ngene. Lah tak dandakno wingi nang ketok magic. Lah, Jelas. iku irunge kok salah kedaden ngono kok selebor. Asu lho. Irung kan kedaden, ini dari pabriknya. Yo iki. Mbah dukun sing nolong aku iki ya mbak iki. Iki tak tolong. Iki tak tolong iki. Dek iki dulungo apa jungkel ambles. Iki Temenan ta? Kapan? Ngene lho Mbah tak kandhani Mbah. Ini ngopo? Ini ngopo? Ini ngopo iku? Ngene lho Mbah. Ya dukun kok diantem ya pecah lho. Ngene lho Mbah. Leho iki bojone iku KDRT kok bojoku dhisik. Senengane medok. Gak KDRT. Apa? Mek ditapuk tok. Mek ditapuk tok. Tapi bojone seneng medok nang purel. Terus Jaluk dhuwit, yo dikeki ambek Leho. kok kai? Yo kan istri soleha, Pak. Lah ya kok kai? Iya. Ya wes. Eh, Kon niat nulungi ta, Kak? iya. Iya. Lah ya udine mbayok dieker-eker. Bang, aja prono irunge sampean gede aku gak wani. Lena, iki genyowo ora cangkem irung. Mbah, tulungono, sakno, Mbah. Lah ora tiba kok ditulungi. Lho, kek ana jampi-jampi. Oh. Kek ana donga sing kaya aku iku, Mbah. Heeh. Kak pensin ya apa? Kon tak kei donga jemunuk. Heeh. Apa? Aku donga jemunuk. Iku Jemunuk? donga apa? Iki trepes. Goblok. Loh. Ya bojoku gak manut aku. Oh, tadi bojomu gak manut awakmu. Awakmu kalah. Iya. Kalah karo bojomu. Iya. Wah, kebatut lene kon gak enak be. Tapi jarene iya, Mbak. Eh? Jarene iya, Mbak. Jarene oh Kak, wes ngono Kak. Wos ngono jarene. Oh. Wah. Ini. Awakmu tak tolong. Iki lho. Iya, Mbah. Aku dukuk iku lah opo. Wedi aku wedi. Aku dukun. Sapa tak tolong tanpa njaluk dhuwit. Ini deh Mbak, iku idune iku nyantol. Bukan coba. Tanpa njaluk dhuwit.
nyidek kokonku. Njaluk tolong aku ak mulih aku tambanku. Iku ya. Sabar, Mbah, sabar, Mbah. Dek iki. Yuk. Brengos iku andel iku berfungsi ya guys saringane idu. Wah! Beberku. Sopo arep? Ayo ngacung. Sopo arep? Saele. Ini. Iki kok besi-besi apa iki? Iki lho. Wes, aku kesak awakmu. Ya. Iya. Tak kei donga. Sadurunge tak kei donga tak kei jimat. Kono jimat sing ngapuh, Mbah. Sauten maksudku. Iki ta? Iya. Wah! Kon Iku tadi gaya adang wong rewang-rewang iku yuk. Mbah, ngapunten, Mbah, ngapunten, Mbah. Aja ngenyek kon iku iki ngono. Dong, Iki ngono jimat. Apa sih? Alah iki ku entong. Goblok aneh. Ih, Iku ku entong. bocah kok ora ro aturan. Iki ngono jimat, gak ono banyolan. Ya wis jimat. Ah, jimat. Ngono jimat nu lega aku. Kawan. Asline entong ya yuk ya. manuto. Kowe nek gak manut karo aku, gak muni jimat tak tabuk penceng kon. Ya wis iya jimat. Ah, tur tak kei donga. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ya apa? Rono maneh. Dongane ya apa? Lah yang ngene lho ngono. Ngene. Ah, iki dicekel ngene. Iki dicekel ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Yo. bismillahirrahmanirrahim. Ya kaya iku mang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kaya iku mang. Saya godirine godi. Tarone iku mang bismillahirrahmanirrahim. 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 Bang top. Bang dot Akar kolang-kaling. akar kolang kaling. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut dianggap maling. dianggap maling. Iku awakmu tak anggap enteng. Aku biyen iku gak ngono. Ya apa? Aku tambah dikongkon bareng se kok. Kon mek trimo ngremo ngono ae. Biar takut jempolnya. Yuk ngremo iku luwes ngremono. Dul-dul-dule iku ya apa? Lah iku garai mandi. Hei, saya ini kali saya mati. Iki langsung manak sita Iya mang. Bang tut. Bang dot Akar kolang-kaling. akar kolang kaling. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut dianggap maling. asline salah Pak sampean Pak. Salah piye? Ayo. Iku mang bang dot ya siapa yang ngentut ya dianggap bukan tut. Kacau. Maca nambane cicu ae utekku kopior. Sabar, Mbah, sabar. Iki kok duwe akeh. Amen ta? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang tut. Bang dot Ada dia kali. akar kolang kaling. Kan kayak bebek. Cara kali lana. Iya. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut dianggap maling. dianggap maling. Ya. Kacau. Ngono ya. Apa lo? Bismillahirrahmanirrahim. Piye mang yuk? Dah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bang Bangtut, otot yang nyali. akar kolang kaling. Siapa yang ngentut? Siapa yang ngentut? Dianggap maling. Dianggap teman-teman banget kita temenan ya. Iya. Temenan ya. Ya. Tak tinggal boleh. Duitnya gampang kok tak transfer. Duitnya. Loh, engko tak transfer. Nang Temen tak? nomor rekening listrik. Loh, nomor rekening listrik. Patene ngarep karo PLN ta? Oh, gak sih. Apa? Transfer nang ndi? Ayo, nang ngene hamba. Oh, iso. Terus sampean. Iya. Tak transfer kok gampang. Awas, ayo. Ayo Buni. Bang tut. Akar kolang kaling. Siapa yang ngentut? Dianggap maling. Ya. Wes ya, wis kita pinter ngono kok. Sopo nanawo? Wes ya. Suwun ya, Pak ya. Ngono ya. Iya. Terus ya Engko tak transfer, Mbah. Pokoke iki engko lek bojomu teko, ya. Tamakno dongane teko Mbah iku mang. Terus bojoku nurut. Bojomu nurut. Tapi kok aku sakno. Oh, arek kok cengok. Kandungan tambah. Oh, Kak. Kak Mas. Kon masa malah janduman. Kon kok gak tak kei kapok kon kok. Tambah gak dikei yo. Tamakno lho, goblok. Sakno. Lho, iku tamakno. Kon gak woneng kate lapo, Kate lapo. Aja pringisan kon. Kak. Wedok kok dikongkon mulih kok tambah janduman kon nggawa entong kok dadi dukun kon pasti. Bismillahirrahmanirrahim. Piye, Mang? Bismillahirrahmanirrahim. Bang tut. Kon rundingan apa kon iki? Iki lho kate ngono sego ambek. Oh, ya ndak masak kono. Aja lembek-lembek, sing keras. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah opo? Iki kate ngaji. Oh ngaji. Ya ngono sing pinter. Wong lanang ku cek muri wong wedok iku. Arek gendeng kok kaitan ta ya apa jare iki? Bapak gendeng wis. Yo, wis lagi. Loh. Untuk apa sih? Ada gendeng. Wah. Jangan kene Bang Tut. Wanita ngomong karo aku. Pekaten aku saiki. Menemben apen-apen ae celoko-celok. Kon antem pas wayahe bawa mbok antem. Gak apa-apa ya. Balas dendam aku. Gak apa-apane kon muni tus sing mang apa prasamu? Aku kan mulai tagak. Oh, apa sih sayang sampean niku? Piye? Yo ta. Mulai tagak kon. Nggih, nggih mantuk nggih. Nggih nek pun mantun. Kon nabung tangan gelem ta, Kak? Sakno to. Arek kok goblok temen aku. Cepetan. Kesempatan terbaik kon iku menang saiki. Aja tangan sikil ayu, aku mah dikon ngersi sikil. Ojo kon mesti sekel. Resi ana sikilku. Pundi? Mengke ngomong ket wau Kon sampean. gelem tagak, lek gak gelem tak pekat kon. Nggih sayang. Resi ana. Nggih. Sing resi. Kan mari ngicaki telek kon mang. Wah, ambune gak enak. Kon tak pegat kon ya. Oh, ojo sayang ojo. Tak pegat kon. Ojo. Menemben pas no motor dan ceplos. Wis talak. Kan mari kena mulai. Nggih. Nang masak.
Nggih sayang, kok tak mantuk tak masakno sing enak nggih. Masak sing enak, aja masak kangkung mo aku mo. Nggih, pokok aja njaluk pegat lho yo. Masak daging. Heh? Daging? Iya. Kok makan ono dagingnya cecek gelem akon. Ya apa carane kudu dimasakno daging? Nggih, pun tak dolok-dolok daging kok. Kon gelem tagak kon. Purun. Tak pegat to kon. Oh, aja dipegat. Piye? Piye? Eman aku ndelok mentoke iki lho. Saiki aku yo duwe. Duwe Gawe perawatan. perawatan. Iya, mari ngono golek arek lanang sing ganteng. Iya lah ya. Ya yo tok ae. Ndi? Niki lho. Ya apa 50.000? Lah pinten lho sayang? Ya kurang. Kurang. Rek. Aku pengen golek Pun, brondong sing akeh tak go mulingku. Pun niku cukup niku. Kurang 100 gawe ngegrab tok gak cukup. Sampeyan ndolek brondong Iya. sing ganteng lho nggih. Sing ganteng. Ya jelas. Ojo sampai kalah landung kali kula lho. Sing luwih landung. Sing 2 meter pokoke. Legrek kan kok. Mpun cukup ah. Kurang. Pinten sih sayang, pen iki njaluk pinten. Kuatire ilang duit rek njaluk Iki lah kabeh. kurang ya. Kurang apa kok kurang? Loh, kurang. Sampai kabeh wis. Pakai kabeh. Sampeyan hitung. Aduh, Ya kurang. wes. Ya muni kurang gak ono maneh sentek lho. Wes iki wis cukup. Nggih. Saiki mulai kon masak. Hah? Lah kula mboten disayang ta. Mulai to. Mulai to rasa mulai. Saja temen-temen aku kon. So. Kayak mang lo, so. Kayak mangkon lo. Kendengan. Wani ya kon, wani ambek aku kon. Iki munu limit. Culek papamu kon. Iki munu limit edisi gak ono maneh wis iki tok. Mang jaremu wong lanang. Gendeng aku niku. Wong wedok tak pegat. Ojo ae gendeng ah. Heh? Gak. Kon apa rene? Heh? Kon apa rene? Aku kon iku. tak kon masak. Heeh. Aku blojo. Sik. Kon tak nututi aku. Sik. Heh? Sik ngono. So. Lah kon niku lho wong kok saso-saso ya aku bojomu jenenge Inyo. Iya, Dik. Saso. Aduh. Aja kepure sing iki. Kon lali jenenge bojomu sapa to, Wanto? Inge Darmawanti si milik Kiti Wili-wili. Wah. Tak. So. Kon naiti gendeng ta to? Tunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi tuh lo. So gak tega so. Kon Bojoku. tak kon masak wis mateng. Kok Sudah. tambah nututi aku wis kebagusan potonganmu. Kok aku kaliren piye? Kon kate mateni aku alon-alon. Sudah. Jangan memang sudah mateng. Lah terus apa kon kok nututi aku rene? Saya merene mang gara kamu sayang. So aku gak tega so. Bismillahirrahmanirrahim. Lho kadani tunggale ngaiti kan? Hah? Kon kate ngaiti gendeng sih. Dikepruk ngene. Kon enak keprak-kepruk. Mene iso ndasku ngelu gak iso tanggapan. Anakku kaliren. Samang piye dongane mangso? Terusno. Dik. Terusno. Aja jahat-jahat mbak aku. Nek lho kon kata jahat kon ya saenak-enak dhewe to Wanto. So. Nek kalah landung yo ngene iki lho so. Kalah weton. Sih. Dikepruk. Heh, kono aja ngono-ngono lho sayang. Masih nggonku ki cilik tapi endel lho ya. Kok Bismillahirrahmanirrahim. Terusno. Ala Veronica ko. Di zaman dulu aku kenal Veronica ko. Ya Rasulullah inna salati wa nusuki wa mayaya wa mamati. Amin. So. Oh iya keliru dongane. Makane gak mandi. Ampun sa.
sayang. Ngomong kon ya. Ngomong. Kon nek wis gak seneng aku ngomong to Wanto, he? Kon nek gak kepingin tak pendem nduk tengahe penonton kene ngomong kon. Ojo sayang. Ngomong. Senajan awakku karep balung tok, tresnoku barek sliramu tetep abadi sayang. Masih yo pacarmu akeh, aku ngolarani, aku tetep tresno sayang. Yes. Yo brip. Mosok tau jare. Menoko kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Tong keripik, tulang bawang. Gak tega so. Bojoku empuk enak iso. Terusno, popong aku gorong emosi nemen-nemen lo ya. Terusno. Loh, Terusno. lambemu menengo. Kate model piye kon iso ta? Iso. Iso. Bismillahirrahmanirrahim. Wes, temen ta? Wes, kok sik ta? Mesti ya aku dirusoni. Ya Allah. Lancarkanlah ahim ya Allah. Kudu tak keprok iki pisan. Lah iso tambah tak walik. Ojo. Tong keripik, tulang bawang. Bojoku ngelirik, langsung madang. Gaspol ndangak. Tak gaspol ndangak. Gaspol ndangak. Iya ngene iki. Mas. Jimat apa mang jenenge rasa mang ligaceng. Ndak dikeprok. Loh, aku cinta mati ambek iki gak mungkin aku gak tega kok Mas yo. Hei. Aku gak tega Mas Wus, diam. Aku Berisik. kok sik Diam. Memang gua laki-laki apaan? aku cinta loh Mas. Yo, Cinta? makanya aku Mas mungkin bae aku kilaf Mas. Sabar. Cinta. Hei. Kau bilang cinta. Aku cinta Mas. Makan itu cinta. Cinta itu adalah tai. Manggaku ya Apa sih kau? Aku nyerang dulu ae. Gak mau. Wani mbek wong lanang. Aja Mas. Jaluk tak pegat. Aja Mas, aku jadi pegat. Dilu ae Mas. nyerang tok. Dilu ae nyerang dilu ae. Sora uripmu ya babas sementing aku bahagia. Aku diantemi bojoku goblok. Babak bongkok wis. Supoko aku gorene supoko aku. Aku dilu ae tok. Oke, ngomong. Gue iki ae. Stop. Iki lho rek rumah tangga cara kaya ngene iki cara apa? Wong rumah tangga kok nganggo cara dukun. Entuk tugurene. Kabeh kena japa mantra sampe gendeng kabeh. Wis to sak mandi-mandine dukun, tetep kalah karo telapak tanganku. Waras. Kon yo waras, kon yo normal. Aku kon gendeng. Gak iso. Gak mandi. Kok iso? Gak mandi ngene. Hon. Plek anakmu akeh gak kojak. Wis rek rumah tangga aja cara kaya ngene rek. Rumah tangga sing wajar ae. Aja nganggo dukun-dukunan. Engko nek wis entek japa mantrane balik geger maneh. Yen aku golek dhuwit. Tur maneh nek rumah tangga iku nganggo dukun-dukunan, golek rezeki ku angel. Gak enak ya. Heeh. Wis ya wis sing diru kaya hati-hati, sing penting kaya ibadah nang ngene sing gawe urip, ningkatno iman,
supaya rumah tangga dadi sakinah mawaddah warahmah. Iki main dari sapa? Gone Pak Abah Kiono. Kiono ayo njaluk pentol ya. Nyunatno putrane Nangga Budi Wijaya. Bengi iki lakone apik, lakone Tarsan Filipina. Wah, bahasa Inggris iki. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.